ing sampai bolong. Ini hilang bos di gondol nanti. Biskuit mangga lumayan. Aduh, potongku senep sik yo. Ya. Topon tidak jago tambah ngalih. Dan sutul tenang. Wow, Messi. Piye iki rezeki aku iki? Rotine sapa iki? Kok ndak Mas Pandu iki rek? Ya rotine ya. Iya enggak apa-apa panganan. Panganan wis iki. Roti ini kok sigar separuh? Mbak aku nggak ngerti ya aku mau nggak mangan rotimu. Tenan pora awakmu gak mangan rotine. Kenapa aku nggak mangan? Muga-muga sing mangan rotiku gak mati. Kenapa emangnya? Roti iki mang tak kekne racun tikus. Iki mau ngono roti mambu iki kena tak kei racune tikus. Ben kelangar. Aku mati kok. Iki mau mangan roti mambu. Iki jelas. Kok mari. Telah ya. Bandre, ayo.